Sugeng enjang, nami kulo Alfa, kulo Fadi. Cerita sejarahipun Raden Ajeng Kartini. Raden Ajeng Kartini kuwi putrine Bapak Bupati Jepara sing jenenge Raden Mas Aryo Adipati Sastroningrat. Kartini dilahirno tanggal 21 April 1897 nang Mayong Kabupaten Jepara. Kesenengane Kartini ya iku maca. Bapake Kartini nyuwun ben Kartini rabi karo Bupati Rembang sing jenenge Adipati Joyo Diningrat. Pas ijek 6, Kartini terus nglakokake korespondensi karo kancane ning negara Londo. Ning jero isi surate, Kartini nulisake kepingin majuake kaum wedok nang Indonesia. Saiki isi surate kuwi dilebokno nang sebuah buku sing judule Habis Gelap Terbitlah Terang. Kartini sedo tanggal 17 September 1904 karo umure sing ijek 6 lho, yaiku 20 tahun. Kartini sedo petang dino maring lahirno anak pertamane. Tanggal 21 Mei 1904 Presiden Soekarno ngetokno surat keputusan presiden utawa kepres, yaiku Raden Ajeng Kartini dadi pahlawan kemerdekaan Indonesia. Dino lahiripun didadekno dino nasional sing awake dhewe kenal sebagai Dino Kartini. Lan ono slogane yaiku Habis Gelap Terbitlah Terang. Sekian cerita Raden Ajeng Kartini. Dugi kula matur nuwun. Sik yo, tak nyambut dikit yo.